Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyubaning umat wiwit wonten ing keluarga, lingkungan, wilayah setasi paroki menapa dene ing tengahing masyarakat RT RW, kampung lan sapanunggalane gesang ingkang penuh ing apura ing ngapuran. Yen kula panjenengan wantun bangun habitus apura ing ngapuran, tentu gesang sesarengan dados langkung sekeca langkung kepenak. Welas asih dalem Gusti ingkang dados panjurung, ingkang dados lambaran, awit Gusti piyambak sampun kersa kanthi tanpa wates ngapura dosa-dosane awake dhewe, ngapura kaluputaning awake dhewe. Yen kula panjenengan limbang-limbang sakjroning setunggal dinten kemawon kaping pinten anggone awake dhewe tumindak dosa utawi mikir dosa utawi gadahi niat sing dosa, ning Gusti tetep ngapura. Saengga kula panjenengan lajeng nggih tetep diparingi kesempatan wekdal kangge nglampahi gesang lan bangun pamartobat. Menika temtu tujuan anggenipun Gusti paring wekdal dumateng kula panjenengan sakjroning 21 jam saben dinten. Ning kadangkala awake dhewe ya sok ora duweni rasa, awake dhewe sok ora rumangsa. Kadangkala malah grundel wektune 24 jam kaya-kaya wis ora cukup kanggo nglakoni urip. Mila sajatosipun yen kula panjenengan menika nggadahi kawicaksanan wonten ing gesang, kula panjenengan temtu langkung waspada lan eling supados ampun gampil kagodha lan dumawah ing dosa. Menika gesang pribadi. Dereng malih umpamane wonten ing brayat jejering suami kalian istri menapa dene tiyang sepuh kalian anak, kadangkala nggih saben dinten saged tumindak utawi ngendika sing ndawahake awake dhewe marang dosa, mbuh merga emosi, mbuh merga curiga, mbuh merga ora percaya marang garwa utawi marang anak lan kosok wangsulipun anak marang tiyang sepuh saengga lajeng nglarani. Nek wis nglarani kuwi berarti awake dhewe wis tumindak dosa, mbuh lumantar pikiran utawi pangandikan utawi nggih tindakan. Mila bangun komunitas ingkang penuh apura ing ngapuran menika penting. Awake dhewe ya ngapura, liyan wong liya ya ngapura awake dhewe, lebur lineburan. Saengga gesang sesarengan lajeng sansaya guyub rukun. Lan Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring tuntunan lan ngetingalake karsa dalem dhateng para murid. Kados pundi para murid dikersakake nggih penuh ing apura ing ngapuran sarta boten gampil ngadili lan netepake luputing liyan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi
Srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 6 ayat 36 ngantos dumugi 38. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang murid-murid dalem mangkene, "Dipadha ambek welas kaya dene ramamu anggene ambek welas. Aja ngadili lan kowe ya ora bakal diadili. Aja netepake luputing liyan lan kowe ya ora bakal ditetepake luputmu. Ngapura lan kowe ya bakal genti diapura. Weweo lan kowe ya bakal genti diwenehi. Takeran sing bener madhet lan dienet-enet nganti luber-luber bakal disuntakake ing pangkonmu. Awit takeran sing kok enggo naker iku sing bakal kanggo naker kowe." Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika estu sae sanget lan pangandika dalem Gusti menika dados tuntunan ingkang ugi sae sanget kangge mbangun komunitas sing penuh kabegjan, begja rahayu siji lan sijine sedaya warganing komunitas. Mbuh kuwi brayat lingkungan wilayah stasi paroki menapa dene ing tengahing masyarakat. Yen kabeh wong bisa nglampahi lan mujudake menapa sing dados pangandika dalem Gusti. Luar biasa. Kula panjenengan dikersakake nggadahi ambek welas marang sesami kados dene Allah ingkang ambek welas, Allah yang Maha Rahim, Allah yang selalu mengampuni dosa-dosa manusia. Mila yen kula panjenengan nggih penuh ing ambek welas, ana salah ya diapura, ora ateges terus dosa menika boten dados masalah. Ning yen ana sing salah ya awake dhewe wis prayogane ngapura. Terus kados pundi sesarengan golek kasunyatan, golek dalan sing bener. Kados salah piyambak ingkang tansah paring wekdal kangge kula panjenengan yen sampun dumawah ing dosa. Salah setunggalipun nggih wonten sakramen tobat sing bisa awake dhewe tampa kapan wae, ping pira wae. Benten kalian sakramen baptis sing namung sepisan, utawi sakramen kasantosan ya mung ping pisan, sakramen imamat ya mung ping pisan. Ning sakramen tobat ingkang dados srana kula panjenengan nampi ambek welas asih dalem Allah menika saged dipun tampi kapan wae ping pira wae. Lan wonten ing gesang sesarengan kula panjenengan nggih diparingi tuntunan aja ngadili supados menapa awake dhewe ya ora diadili. Lajeng aja netepake luputing liyan supados menapa awake dhewe ya ora diluputake. Ning kadangkala awake dhewe gampang banget ngadili wong liya utawa netepake luputing liyan yen ana perkara-perkara tertentu. Rumangsane awake dhewe sing luwih bener utawa ya ora gelem disalahke. Ning nek nyalahke wong liya, ngelek-elek wong liya, wah semangat menika ing babagan ngrumpi utawi ngrasani wong. Ning nek awake dhewe dirasani emoh, ning nek ngrasani wong liya semangat. Nah menika takeran sing boten adil. Gusti ngersakake keadilan. Nek kula panjenengan kuwi ngadili wong liya ya kudu siap lan trima yen diadili wong liya. Yen awake dhewe kerep netepake luputing liyan, awake dhewe ya kudu wani lan gelem diluputake. Lan ingkang pungkasan, weweyo lan kowe ya bakal genti diwenehi. Kula panjenengan nggih dikersakake aja dadi wong sing pelit, wong sing cethil, wong sing ra peduli marang liyan. Bermurah hati menika penting. Weweh supaya apa awake dhewe ya genti diwenehi. Ora ana wong ki iso urip dhewe estu-estu mandiri ra ono. Nggih.
Wiwit bayi awake dhewe lair ki ora mandiri. Dadi jatine kodrate awake dhewe menika jane ya sak mandiri-mandirine awake dhewe tetep butuh wong liya, tetep sumende marang wong liya. Mila weweh menika nggih termasuk kautaman sing kedah dados kebiasaane awake dhewe supaya apa awake dhewe ya diwenehi. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.